Lur ketemu karo aku nek oke lur kali iki dhewe nang bengkel kuwi lho. Bengkel iki sederhana ngene iki karo Bang Sony lho wong garap apa gedang goreng lho lur. Ditulani wong Sulur Sari. Ya yo tukang las handal kan. Iki ceritane dhewe arepe piye, kaya apa ikuti terus video iki lur ya oke. Oke lur kali iki dhewe nang bengkel kuwi lho. Bengkel iki sederhana ngene iki karo Bang Sony lho wong garap apa gedang goreng lho lur. Ditulani wong Sulur Sari. Ya yo tukang las handal kan. Iki ceritane dhewe arepe piye, kaya apa ikuti terus video iki lur ya oke. Nah iki lho wonge lur. Garap arem ME King iki mung di berarti ceritanya motornya di downsize nggak berarti ME King 1,5 cm. 1,5 cm. Berarti ini kan sok monosok ini dipotong, dipendek nih lo. Karo ki. Apa kuwi? Ada pedok. Oh ini ditukokne pentolane ngono kae. Jalune, jalune pedok nih lho. ME King. Pecinta ME King ya oke ya. Iki nek di PCB kira-kira iso ora ya? Iso, CB iso kabeh. Ini ya mending bangki mending gone tiker po ngene kase. Padha wae lur ya. Mas sepil lase yo ngene iki lur. Lakoni ae lha iki. 100 watt lur. Iku dimodif ora Mas ya, kita modif lur. Dadi digedhekne instrumen. Jadi yo kudu gede ben kuat lur ya. Nah terus meterane piro Mas? Meterane sik lur. Nah. Meterane iki lur ya. 2200. 2200 ya. Nah iki alamate nang kono. Nek awak pengen ngisakne pulsaku ya kuwi. Ngono ya Lek ya. Nyapa ki. Harapane akeh lur iki rongko-rongko sing 90%-an dadi urung 100% ya Dik. Karek masang nggon panggonan dudukan tangki. Iya ono GL1, CB, GL100, GL100. Terus iki ya GL100 lur. Durung sing kae sing wis dadi kae salo ya wis ana. Beberapa urung tak rakit, urung tak sambung ngono. Memang garapane ya akeh, dadi awakmu kudu sabar. Cara awakmu dandan ning kene ora enek ceritane 2 dina 3 dina dadi lur. Aku ora sulapan mare dadi kerjaane yo ngene iki. Detaile yo ngono kuwi lah. Delok dhewe. Manisane full manisan kabeh. Rongko-rongko wis pesenan kabeh lur ya. Jadi ora stok dhewe. Mantap. Kabeh ya wis manisane full kabeh. Mantap kan lur ya. Iki wis ready lumayan akeh. Lumayan. Lah nek awakmu golek motor iki aku ya nek stok motor lur. CB iki 23 juta, 20 juta, 17,5 juta. Surat komplit kabeh lho. Iki rongko sing ready ya iki, tapi kan iki wis pesenan. Iki cecetan ini iki lho, dadine mulus ngene iki ya.
serit kabeh. Iki pesenane wong ndi iki. Tulisane lali ya. Nek mau Mojo Purwokerto barang gitu. Lah niki CB tayang rong tayang ki rong payu-payu ki, menawa enek sing gelem ya. 7,5 juta wis kabeh gawa ki. Nek Ostepe model custom Ducati ki wesi lho. Begele ya seneke apa eneke ning kono lah kabeh ki gawa. 7,5 juta Mas kok larang melarang iki ya detail kontes marai ora ngene iki ya jek apik kae. Ya iki wapi. Tapi kan detailnya kontes. Jadi tingkat kerumitannya rada lumayan lho, jadi makanya harganya larang ya. Terus iki Mak Deulil masang manisan iki. Manisannya modelnya yang ngene iki, simpel ae. Iki modelnya lama ya, tapi ya si api ae menurutku lho. Masang ngene des. Dari ini manisane wong ngene ya. Serit yang lincip. Iya. Siap. Dibuar lor ya. Dibuarnya kudu tembus lor, kudu tembus ya nek ra tembus ra kuat. Jadi berdibor tembus. Ini terima bobor manisane tok, bolas ra kuat lho. Ya menau. Wis iki nek bolongane ngono ora apa-apa wis lil. Grinto gablok. Ya kemana padha kok. Padha apa? Wes. Wis ana lubange. Dilas lur, bareng ngono lur, ben kuat. Nase gablok. Bolong pasti kuat lho. Tapi nek trimo sing mbok bolong manisane tok wis njamin ra kuat. Ditutuke ucul ya. Mas piye sok nek nyopot-nyopot gerinto tel sakmene gerinto. Ngeculi ya bingung. Nah, ini kuat sak isone ya. Kuat ngono. Nek genten dure lek. Ditutuk sik. Mumpung panas. Nah, ini lagi warna sama pakai keluar kene. Sing lubang ini loro lur, ora mung sitok ben kuat. Ono ya Kang. Musik bersama. Wis ini jeneng remuk. Goang umumnya ngrendo. Ora miringe lho, ora miring blas kok lho. Iki ora meges ngono iki angel, ora paham iki mareh. Yo kudu tembus lho. Wis lil. Nek bolong ngene iki sisa iki. Wis. Manut kowe. Ini to, kalaro tembang bor kalaro lase kuwi. Nek pengen apik tukune yang ngene iki lho, helme Dayden. Ora ketang lase lakoni ora masalah, penting iki sik jos. Opo helme tok Dayden lase. Eplekane lah yang penting kan hasilnya lho. Rewel. Ini iki lur lho, lagi ditutuk, mumpung sih panas ini tutuk. Tutuk iki nek Kang malah ndagel. Malah sladem. Ya wis mepet.
kotekan iki jajal ya. Kotekan malah tak iki bolong lek. Ngawas bari lur engko nek hasil akhirnya dadine yo ngene iki sing wis dadi. Dadi jerone ya ora ketara. Ngilase padat. Dadine yang ngene iki lur. Salah sih boy. Apa kenapa? Dun. Nara buku. Oke lor, video ini cukup semua muga terhibur. Video singkat kok aku ya. Aku arepe sering-sering gawe vlog ngene iki ya mbok nang gawean apa nang ndi. Muga awakmu cocok karo video iki. Nek pengen request apa video apa langsung komentar di bawah lho ya ben aku ngerti. Jadi pendahuluanmu ki pengen video sing piye. Tutorial monggo request komentar di bawah. Oh iya sing urung subscribe aja lali subscribe sik lho. Tak hitungi 1, 2, 3 subscribe sih lur, oke? Cukup semua videoku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam blar lur. Ini iki lur, yamene iki jam 5 ya ilmune entek. Kaya laut. Kaya resik-resik. Iki tangking ini iki pae pura lho. Gletak nontok ini mantep. Wae laut lur, sesone ya. Oke. Dadah sik ali. Dadah sik ta.